Weh, mencolot dhewe. Kacamata ku enek sikile apa ya? Wah. Walah, tugel. Piye iki? Ora iso ndelok rondo senam. Maksudnya ora iso maca tulisan iki engko. Kirekku sing ganteng dhewe, ngungkuli Jeffrey Nicole. Siap, Om. Tugel iki, tulung golekno lem. Apa? Tugel. Kenarimu tugel, Om. Waduh, kacamata iki lho, kenari patakmu kuwi. Iki lem paling ampuh. Nggo ngelem cangkeme Mariadi ben ra cangkeman iso iki. Wah, krungu ta, Om? Biajindel krungu. Endi? Iki. Kuwi mrica, Om. Nganti upin-ipin gondrong ya ora kelet. Nyo, lemno. Iki lho leme. Pekoki utek pora jane. Sok keminter ndelogok horse. Iki lho, Om, wis kelet, Om. Ganteng tok, Om. Weh, ganteng tenan nih. Copot. Ra trimo aku nek kowe kegantengen. A few moments later. Wayahe leren. Su, what are you doing? Halah, mangan jek botok esok Inggris ponakane Pardi ki. Walah, iki dingklek kok ya nemplek ning kene, nutupi dalan tut, puter balik nontute. Ayo ditulungi. Ayo to cah, malah ngalamun bayangke rondo biajindol iki. Tulungono aku. Rambut tulungi sukete tak obat kejel-kejel kowe engko. Ayo ditulungi. 1, 2, 3. Biajindol. Nekat guyu ging sule 5. Matur suwun bolo-bolo. Lho, Su. Telolet. Wedhus kelet. Kelet. Sari roti. Roti isi bandeng. Telolet. Kirek gendeng. Sapa kowe? Ana suarane ra ana wujute. Tapi mending timbang koncoku. Ana koreke ra ana udute. Sangu korek tok udute njaluk kancane. Angele. Awas. Aku melu. Pekoki kene pengen ucul kowe malah join. Su. Wedhuse yo dipikirno. Ngopo kae? Biajindol. Layu. Aduh, blogok jaran. Ici kiwir. Konsepe piye wedhusku kae? Aduh. Rusak sithik ra pengaruh. Rusak sithik ra pengaruh. Mariadi ra mungkin nesu. Nek nesu berarti baperan. Wedhuse ora mbok jogoi piye, malah headsetan wae. Suwe-suwe gendang telingamu dadi gendang tenanan. Dadi tak tung gendang tung deng, tak tung gendang tung. Om, cempene kelet, Om. Aduh. Angel tenan iki, Om. Engkik. Nganggo iki, Su. Oh iya, kene tak cobone. Sembrono kowe. Tenang, aja kakean obah. A few moments later. Aman. Ganteng ora aku? Weh, ganteng, Om. Biajindol kaya model kalender, Om. Sik tak mamerke rambut ben do ngerti ganteng aku saiki. Aja diguyu, Cah. Aja diguyu. Ora iso aku guyu. Aduh, lorone untuku. Cenut tekan manuk. Aduh. Ngopo lek kok gembira men? Gembira matamu kuwi. Aduh. Untuku ki lho. Wah, parah kuwi. Kudu dicabut sak ndase kuwi. Sak ndase cangkemmu kuwi. Toel. Aduh. Pekoki malah toel-toel ponakane Mariadi. Lah iki cara mencabut gigi. Pertama, pancal bareng-bareng ndase pasien. Apa? Lalu ambillah tang untuk mencabut manuk. Maksudnya mencabut gigi pasien. Tenan iki, loro ra ya? Ora loro, kaya dicokot semut, tapi semute sak kabupaten nyokote bareng. Wah! Terus. Wah! Ra iso no. Mbah, tak turu wae. Man Robuka, siapa Tuhanmu?
Matamu malah alam kubur. Mangapo? Nah, tahan sik. Hah? Apa kuwi? Mak kenyot. Yo bareng. Mak kenyot. A few moments later. Mak kenyot. Wes, ra iso. Nyat-nyoti apa jane? Hah? Kowe iki ngopo kurang men gawean? Untuku lara Om, meh tak cabut nggo kuwi. Heh? IQ-mu rendah su. Yo melu aku. Nek lara untui ning dokter gigi ora malah nyat-nyot. Tunggu kene. Hah, cerewet wae botak tengahi. Njajal dijeblesne lawang ngucul pora ya. Heh. Surungen. Oke. Hei, sing banter, diguyu wong bisu caramu ngono kuwi. Tak kira ditinju wong buntung. Ndut gendut. Surung ndut. Sing banter, ra banter tak rabi makmu, tenan. Wah, serudukan banteng mer. Prit. Aduh, bathukku menyonyo. Dadi ngene, wis kikuk. Wis slebeu, paham? Artine apa kuwi? Artine rondo pirang marai meriang. Tarik. 1, 2, 3. Oke. Aduh. Malah ketut aku, ketek tenan kok. A few moments later. Dadah. Aduh, alon-alon Pak nyabute. Iya, iki sisan tak sunati ya. Aja Pak, aku wis sunat Pak. Halah rapopo meneh. Aja Pak, entek Pak. Krek. Lah kuwi wonge piye? Aman. Wih, ki untune. Tapi manukku entek. Nom. Akibat pargoi brutal, seorang wanita hamil melendunge pindah neng geger. Malah estetik no. Estetik. Wah, traktor racing mesin Mio 2007. Yora mungkin, mosok traktor mesinnya Mio 2007. Ora masuk akal Om. Yo emang, aku kan masuk malam. Weh. Alah, raimu kaya selebor Mio Om. Selebor Mio. Asem ngentut i. Ora yo. Ayu entute ambune serondeng, ilfil aku. Ra gelem urip ngopo iki? Ya Susanti, perempuan banyak muda. Kok enek wong kaya ngono, kecepet malah nyanyi. Timbang gabut, ayo gawe traktor racing. Lho. Traktore kobong. Kobong matamu kuwi, iki motive geni. Aku ra melu-melu. Oi, apa? Mbok jajane sego Padang? Ora, rungokno sik. Wis. Oh, oke. Wonge ngelas. Rene Dut, cepet. Moh. Ngene wae, kowe pilih manut po tak gembos wetengmu. Ya wis manut. Sik ya, Dut. Woi, sapa sing ganjel lawang? Ora ngerti Om, ora enek sapa-sapa. Loh, kowe to Dut? Ya kowe kuwi berarti. Oh iya, kudune aku meneng. Baleni Om. Oke. Woi, sapa sing ganjel lawang? Ora ngerti Om, aku meneng. A few moments later. Nyo, palu. Oke. Iki palu dolanan nih. Guyon wae bajiro ti. Yo, ayo. Kerja kudu sego Padang. Semangat, sego Padang dokmu kuwi. Oh iya, semangat. Karo sego pecel. Glindeng. Glindeng yo ditangkep malah laporan. Bajindol jagane aku kabeh. Mbok guyone dikelongi sik cah, tak ketak dasmu lho. Glindeng meneh. Meneh. Yo ndang ditangkep malah jagane aku kabeh bajirot. Bongkar kabeh. Aduh, ra kuat aku nyawang. Pretel kabeh. Dengaren aku ra kuat buka lawang. Oh, iya orang disemangati ayang. Traktor racing. Traktor racing. Sopo sing numpak mesti kebelet ngising. Piye to ki? Wis dadi su. Loh. Kok apik? A few moments later. Dut, geser. Yo geseren, aku mager kok. Loh, kok buka? Waduh, piye to ki? Kok nyungsep aku? Ya iki peribahasa, sudah jatuh nyungsep neng godongan. Aduh. Hah?
Loh, Su, iki sing gawe kowe, Su. Apik tenan kok. Yo, iya aku dhewe sing gawe. Bajiro tak pakani balung tok ya pinter iki. Loh, awas. Kebelet ngising kuwi, kebelet ngising. Aku kebelet. Aduh. Traktor racing. Traktor racing. Rizky Cepmek hadir. Wawan sudah cewek hadir. Budi takut vaksin hadir. Gendut gagal diet hadir. Cempe, stop. Untung rada di cempe penyet kowe. Woi, kaget aku. Refleks ngedol sawahe pakku. Lek, wedhusmu tiba, Lek. Lek, wedhusmu sing ketumplekan bumbu sate tiba, Lek. Lek, piye to ki? Monggo pinarak. Teke kaya keset lawas no. Hoi, keset lawas mau gombal reget iki. Alah, kok iso ketumplekan bumbu sate ki piye? Agak lain. Aja diguyu cah. Aja diguyu. Keset lawas. Menengo. Gombal reget. Menengo. Biur. Keleke dikosok nganti gundul nek iso. Mas, teke rambutnya kaya sulak. Jenengmu sapa? Jenengku Maria. Nama panjangnya? Mariadi. Rambutnya kuning, mesti rasa jeruk. Nang, skateboardmu tak tukune nang. Pak D arep ngoyak truk. Nya. Oke, suwun ya nang. Loh, Pak D-mu kirek Cepmek to. Mariadi, buntut ngarep. Mariadi. Aduh, boyokku mlengse. Wedhusmu, Lek. Mas, tulung maju sithik, ketaken sopire ben mandek. Tulung, Mas. Ngapunten, Mbah, ngapunten. Aduh, yo Mbah. A few moments later. Nah, tunggu sik. Tutup mripat. Tak kira tutup warung. 1, 2, 3. Hehe. Wah, bioskop. Kandang skop iki. Wah. Kaget. Telat, kagetmu telat. Iki termasuk cepet, Mas. Biasanya seminggu lah kayak kaget. Mariadi. Mariadi. Tak kira Maria jebol Mariadi. Mariadi. Duwe buntut ngarep. Woi, Lek. Leng celeng. Sopo nyeluk aku? Oh lah celeng. Prit. Suwon ya, Su. Ya, Leng. Sok kupingnya dikureki ya, Leng. Ajure rasa iki ngerti kowe lanang Mariadi. Lanang piye carane ngandani? Angel. Menune dina iki apa, Su? Ya suket po tau ganti. Oke, dadak takon. Wawan ra mangkat, boyoke sempal lagi dilasne. Boyoke sempal, dilem Alteco wae ora kenek. Lah iki gabah 3 karung kok ra ketoke ning ndi iki? Ayo kurang sithik mbahmu kiper kuwi. Slebeu. Aduh, tanganku loro. Tangan posikil ya iki. Aku kan wedhus. Abot tenan baji ndul. Malah ngentut. Om, info rondo om. Sopo ke? Infone om. Gendutin dlogok jaran. Tarik. Stop. Tak ukure sik. Dawane 1,5 meter. Apa? Manukku 1,5 meter. Hus. Kene ngukur dhuwur tekan manuk iki lho. Meneng ndut cangkemmu memancing keributan. 1, 2, 3, 4. Kesuwen. Nganti upin-ipin gondrong ya ora rampung ki engko. Langsung wae. Oh iya bener ponakane Mariadi. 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 Alah. Teke ndut, biasane wong tiba metu getihe kowe metu badokane. Kebangetan kowe ndut, iso-isone metu badokan sakmene kae. Wes ndut, kowe saiki kudu olahraga. Oke. Kaline kecendeken iki. Kecendeken bapakmu jenggote mohak kuwi. Awakmu kegeden. A few moments later. Sik. Sing ning dasku ki ketoke dudu topeng, tapi sempak. Aroma lakange kental soale. Sempake sapa kuwi? Sempake Mariadi tak colong. Teke sembrono kowe cah. Aku jane emoh dadi lemu. Tapi piye meneh?
sak-sake sing gawe kartun. Nyondut, kue ulang tahunmu. Endi? Rene, Ndut. Oh, Selamat ulang tahun. Selamat Pakku. Selamat ulang tahun. Selamat Pak Kusu. Alhamdulillah kelong boto siji. Josno, sing penting sedikit demi sedikit, lama-lama suwe. Oke. Pengen kuru, pipi nyemplok, weteng jembleng, awak lemu, sempak mambu, warna biru. Saiki aku wis dadi kuru, sempak biru tetep neng endasku. The next day. Terus lebeu, saiki aku wis dadi kuru, kowe ra iso ngelokne aku gabah 3 karung meneh. Wek. Yo dihitung meneh. 1, 2. Awas. Info rondo om. Hah? Bajindol jane sapa kae? Info rondo wae. Aduh, Mas Gendut tanggung jawab. Aku bolong dan tidak perawan lagi. Astagfirullah Gendut. Tanggung jawab, Dut. Walah, kok dadi gabah 3 karung meneh kowe, Dut? Bajindol. Ayo mangan. Melu aku, ayo. Mangan. A few moments later. Salat berjamaah kuwi apik. Tapi nek weteng jembleng berjamaah ngene iki. Yo gerak, kiri, kanan, kiri. Genduti piye kae gerakane? Sing penting obah lur. Om, mepe gabah om. Mepe gabah ndasmu genah mepe klambi nok. Matamu selonjor apa piye? Oh alah mepe kasur. Klambi pok kopok, kupinge rapet. Lho. Kok emosi Mariadi kae? Hati-hati lho. Mariadi nek emosi nyate kambing. Ora apa-apa. Aku kan wedhus dudu kambing. Oh ya, aku kan kartun dudu kambing. Aduh, tulung. Tulung telepon bombe, tulung. Kok bombe? Lah jare kerbau masuk parit. Sirah mlebu sempak. Matamu kuwi kapan bombe ngomong ngono? Wingi. Mubeng. Aku melu. Aja. Sing banter. Ngangge orong. Wes. Slebel. Aduh. Kaos kaki teko kene ndlogok jaran. Uculno. Moh, lah raimu kaya wedhus. Yo emang. Ya ngono kuwi, nek lair ora diadani malah distelne Mars PDI Perjuangan. Prit. Mabur. Aku ra melu. Aku yo. Wedhus kentir. Ya. Kene. Kentir, artine keren tak berakhir. Oke. A few moments later. Nek nguceki nggo tangan ora nggo cangkem, diguyu wong bisu wae engko. Lah kae mesin cuci no. Hari gini ngucek diguyu pitik, cangkeman. Yo, rodok cepet. Ra cepet silite mampet. Aduh, klambine Mariadi arep mbok kapakne cah. Apa ki? Deterjen, ampuh menghilangkan noda dan menghilangkan dosa-dosa. Lah iki cocok nggo Mariadi, dosane akeh. Awas lho, salah mencet bledos. Duwi apa nganggo ar, duar. Oh iya, duar. Toel, alah pencet kabeh, los. Ojo. Bajindoli mesin cuci perindapan jebule. Lu. Aduh. Sorry, rusak sithik mbahmu kayang kecetit kuwi. A few moments later. Lebokne kabeh, los. Oke. Lah iki kuwi los. Oke. Bajirut, aduh. Polaanmu kaya kethek cah. Rapopo, bolong sithik kuwi. Kaya ngene sithik.
sikil tirek mlebu iki, Nyok. Aduh, mumet aku. Mariadi nek ngerti piye iki engko. Ki, sempak iso suwek dadi 15 ngene iki, matane. Ha, sing bolong didondomi wae. Heeh. Marilah seluruh wedhus berkaki sikil lempiti klambine Mariadi. Mariadi botak kinclong marai ngakak diketak genah wis mesti penak. Heh, kuping gua bengong enek sing ngrasani iki. Hah? Nya Om, klambimu wis tak lempiti Om. Heh, dengaren pinter kowe su. Tak bayar makasih kowe. Makasih. Siap. The next day. Wis yaene wayahe mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, pesen pizza biasane sego berkate. Susuke peken wae. Susuk ndasmu kuwi duwite pas kok. Wedhuse ya dipikirno. Aku sirahe, kowe sikile. Lah buntute? Ora usah, menungso ora duwe buntut. Duwe buntut ngarep. Slebeu. Kacamata. Nah. Pus. Sapine lucu banget. Pus sapi. Karepmu. Wis to, kurang apa meneh? Buntut ngarep. Rasa bajindoli. Kowe apa? Aku pizza. Alah, biasane gedang goreng wae ya. Kowe mangan pizza lambungmu ra support, malah masuk angin kok. Oke. Kiri, kanan. Jajal pargoy. Ndasmu mlaku wae angel kok pargoy. Mandek su, per. Nyam. Loh, kok ambumu wedhus le? Ora enek wedhus ning kene, Mbah. Mbak, pekok malah muni. Hayo siluman kowe. Hayo. Wis kesel. Aku ya wis bonyok, Mbah. A few moments later. Metu sik ndasku sumuk. Hah? A. B. C. P. Cocote apa iki? Bajindul. Tuku Mas. Pizza tapi sing toppinge gedang goreng. Suwe men apa digebuki warga ya? Dikira wedhus ngepet. Wis, Bro. Wis, tak bayar nganggo kodok cepmek ya, Mas. Hah? Wah, kodok cepmek lucu. Nyo. Gelem ik. Suwun ya, Mas, tak dongake ndang bangkrut usahamu. Suwene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyo. Wah, toppingnya gedang goreng. Oh, nyum. Wah, toppingnya kerdus. Nganggo sego enak iki. Ndasmu sempal kuwi. A few moments later. Wareke. Woi, Bernard Bir tekan Soundship. Salah server kowe. Hah? Iya. Mobile sapa kae? Aduh. Ndlogok horse. Wis teko. Hah? Ababku ambune pertalit piye iki? Rapopo lah. Sido pijet ora, Kang? Sido Sri nebu. Aja kaya wingi ya, Sri. Mijeti kaya ngebuki jambret rasa tenan. Ya rasa to, Kang. Aku asline Sriyanto. Wangine kaya kuburan anyar sapa ki? Wih, kirek prindapan nih. Kenalke, Pragos Vijay Kumar. Aku Wow, maine nyetrum kowe. Tengli. Apa kuwi? Iteng gateli. Ayo dolanan. Ndi? Nya. Wih. Pokoke saya iteng, saya ganteng. Oke. Kowe kono. Yo, kene. Slebeu. Loh, Kelakuane kaya dajal, Nok. Oi. Sabar. Tel. A few moments later. Sik Sri. Enake 5.000 Sri. Susuke peken wae, wis rasa perkewuh karo aku. Susu ndase kuwi malah kurang kok tel. Pragos. Klambine digo, klambine. Wah, bajindul. Aja diguyu. Iteng karo pink kontras tenan iki. Bosene mangan suket.
pengen mangan oseng-oseng kunci L. Halo, kami dari tim On The Spot ingin meliput 7 kirek terjelek di dunia. Matamu kuwi, masa aku termasuk 7 kuwi? Foto-foto. Jebule yo elek tenan nih. Lambemu tel, semoteng-semoteng kono lho. Rambutmu kaya sarang manuk dieker-eker. Wes. Nyosu tak kei pupu. Pupune tatonan nih, preman iki pitike selama uripe. Telumpik. Kamera Thailand. Merke Thai Lencong. Jajal kualik. Mripate ketok siji tok i. Nek ning Naruto ke jenenge Kakatel. Kakasisu. Kakatel bapakmu brengose mulet kuwi. Foto sik mringis. Wawan ganteng men ke nek ora disawang. Wo, kameramen koclok. Rodok ndangak. Aja ndingklok kaya sungkeman. Mbok kira aku mara tuamu. Colongen kamerane. Saiki, Bos. Tahun ngarep ngenteni upin-ipin gondrong. Yo saiki total. Oke. Kamerane kok iso mabur? Mesti kamerane duwe sayap yang sangat suwiwi. Menengo to Su, Pri. Mesti kowe duwe bapak yang sangat pae. Berhasil, Bos. Arep do moto apa iki? Motor rondo. Rondo wae pikirane. Yo ayo no. Gaya sik, gaya. Wah, iki gaya astronot mengambang ning luar angkasa. Sapi tank. Apa ki bajindole? A few moments later. Kowe nemokne kamera ra? Gedene sakmene. Merke Thai Lencong. Sakmono? Sakmono sak bokong garangan. Sik tak eleng-elenge. Weh, malah kelingan rondo Kulon Pasar. Su. Apa Om? Lacaken kamerane iki. Weh, lah iki aromane kelek i. Piye nglacake? Sorry. Soale kerep tak kempet ning kelek. Oh, pantesan. Aromane iki ninju ning irung, pating klenyit. Wis keleke kecut. Rambutnya kaya akar trembesi meneh. Tel. Positif. Sing nggawa kamerane wedhus-wedhus kentir iki. Sungguh menggatelkan. Diar we. Hore. Botak kinclong dielus-elus. Kuwi lho perjuangane wong tulus. Ana tikus, ana lawa. Wong tulus emprite dawa. Hus, pelanggaran. Brit. A few moments later. Rodok nganan. Lah iki kamerane akar trembesi. Sik to Su, pisan wae. Engko tak jajakne sego goreng tanpa sego. Ketok enak kuwi sego goreng tanpa sego. Ya wis yo tak fotone yo. Wes. Kok ora metu fotone? Wah, rusak iki. Aura keburikanmu ngrusak kamera cah. Gantengnya kaya aktor film-film ngene kok. Halah aktor film apa? Paling peranmu dadi maling cawet, konangan terus digebuki warga. Sik tel. Weh, lah iki. Suwun ya Om, sebagai bentuk terima kasih kowe tak fotone Om. Moh, engko mbok lebokne 7 luwak paling menggemaskan. Kok ngerti rencanane awak dhewe? Maksudnya ora Om, tenang wae. Sik, tak sisiran sik. Lumayan wis oleh luwak siji sik. Apa ki? Fotone sapa ki? Foto kita. Wedhus iso ngomong. Yo, foto yo. Foto piye, Om? Wonge wis ra ono. Halah, tiwas aku dandan ganteng kaya ngene. Delok ki, aku ganteng rasu. Piye ya, Om? Ra penak aku ngomonge. Rambute kuning, botak tengahe. Jujur kuwi tibone kaya Naruto kena razia rambut. Tel. A few moments later. Wih, ganteng dhewe aku kuwi. Kaya Jeffrey Nicole pas jek dodol rambak ning lampu abang. Su, dengaren kok ra ketok i. Aja-aja ditimbali Gusti Allah bocah kuwi. Su, nek mati ki kabar-kabar ngono lho. Wediku nek kowe mati ditemu cah-cah, kowe engko dikafani nganggo kain polkadot malah ngekek aku Su.
Ngawur soale cah-cah. Ya Om, tirokne. Asyhadu alla patakmu kuwi. Didelok saka watuke gari 2 dina Mariadi ki. Cek suhu sik Om. Weh, suhune panas tenan Om. Bathukmu nggo nyeplok endhok iso kuwi, mateng. Ndasmu sempal kuwi. Aduh. Untui. Su, kowe ning kono? Ya. Mariadi loro, kentut berdahak. Bathuk berdahak tel. Oh iya, maksude kuwi. Alah, oseng dong katese metu kabeh iki. Hei, tulung handelen sik tel. Wedhuse absenen ya. Lah alah. Loh, kowe bar nguntal telepon dolanan to, Om? Yanto Cukurukuk hadir. Wawan Empuk Jeru hadir. Budi pengendali api hadir. Ateng pengendali sapi tank hadir. Komplit kabeh? Oke. Ndase ijo tenan kaya klepon iki. Apa Su? Ora Om. Su? Nya. Tulung, kae babine pakan ana sisan tel. Karo handelen gawean liyane, sithik kuwi. Loh. Sithik bapakmu jenggote mulet kuwi. Cah, bagi tugas yo. Kelompok 1 makani babi, kelompok 2 njipuki ndok pitik. Lah aku dhewe wae dadi mandor. Dhewe? Ra wedi. Wedi apa? Diculik rondo. A few moments later. Piye? Aman. Ya. Oke. Oalah, ngene to bedone sapi lanang karo sapi wadon ni. Nek lanang piye? Nek lanang mesti ana rudale. Bakso, Pak. Bakso. Mie ayam, Pak. Kula mie ayam. Nggih, berarti baksone kalih, mie ayame setunggal. Nggih, leres, Pak. Unjukane napa niki? Kula es teh, Pak. Es teh anget 3. Es teh anget? Hati-hati lho, Mas. Ning weteng senep, ning silet semlenget. Oke. Tak tung gendang tung deng. Aduh, ndokku pecah. Maksudnya ndok pitike pecah. Pengen tak selentik sing gemandul iki. Matamu iki resiko tel. Sapine ngamuk engko. Mbok kira dipancal sapi iki penak apa piye? Opnam engko tel 3 sasi. Kose. Piye to bajindul iki? Maju. Heeh, maju ya. Oke. Malah mundur. Dan mendo tenan ponakane slamet ki. Piye ki? Ayo yo. Ngene lho masange, ora ning ndas. Oh, ngono. Delokon kuwi, ndasmu kaya diambung luwak merongos no. Bekase bolong-bolong. Uripke. Oke. Wih, canggih tenan nih. Haha, muga-muga laris, ben cepet sugih. Om, nek kowe sugih terus mati kan warisane sing nampa aku. Raimu warisanmu sok ki lemah. Lemah sak hektar, Om. Sak pot. Tel. Sik, tak njipuk roco tupal. Roti cokot untu sempal. Bahan dasare cor-coran iki. Tumbas. Monggo tel. Tuku roti rasa Srianto. Srikaya, Mbah. Srianto. Kuwi maksudku Srikaya. Bae rong bayar. Rotine 20.000, Mbah. Aku ra duwe duit le. Mesakno bae le. Ya wis lah. Gratis iki. Ijolono sertifikat omah, Mbah. Patak kuwi. Tak bales ngletak kowe, Mbah, pindah alam. Tunggu kene. Ndok apa kesu? Ndoke Mariadi. Maksudnya ndok pitike Mariadi. Oh alah, tak kira ndoke Mariadi. Sik ya. A few moments later. Alhamdulillah laris. Arep masak apa yu dina iki? Ora masak, bojoku tak kei timun tok wis seneng. Bojomu menungso apa kancil yu? Su. Nya Om. Woi, sip. Selain pinter golek rondo kowe ya pinter golek duit, Su. Yoi. Tak dol kabeh weh. Ra kanggo wesan. Nyosu. Oke, Om.
Tak tinggal golek pecel sik ya, Su. Arep mokil kowe, Om. Ora lara kok mokil. Aku lara, Su, cantengen. Termasuke lara lho, cantengen nih, ora wajib poso. Jabang bayi, cantengen mokil. What is this? This is tremos, wedang panas for damel kopi. Damel kopi? Okay. What is this? This is kentrung for cungcak cungcrung cungcak cungcrung cungcak cungcrung. Oke, cungcak cungcrung. Bakul kok unik. Kowe ning kene gantenono aku sik, aku tak leren. Sik ya. Wah, nyantai. Wangge orong-orong. Bro, aku ora tuku apa-apa, Bro. Oke, Pak. Sip. Akhirnya kelakon ora tuku apa-apa. Loh, Pak. Wong kok unik. Graji, Bro. Tak nggo graji pelanggan sing ruwet. A few moments later. Garis siji. Jipuk barang meneh, cah. Yo, gawa rene kabeh wae. Hooh, kabeh. Cepet. Pemeane tak tukune. Pemeane payu, cah. Tulung bongkaren kae. Oke. Nyo, sak sempak-sempake gawonen. Sempake Mariadi ki ambune gedang bosok kok. Janiteng mesti lakange. Tuku. Mariadi nesu ra ya kingko. Yo ora no. Sofane mbiyen regane 5 juta. Terus arep didol 2.000 rupiah. Dadi rugi sithik. Nyo, TV, 3.000 rupiah wae. Biyen tukune 2 juta. Rugi sithik ra apa-apa Mariadi. Mbak adus 500. Kabeh sak trek iki tak borong 8.000 ya. Oke. Perasaanku ra penak ki. Tenang, laris dagangane. Wah, sik ana Mariadi. Aduh. Woi, pinter tenan kowe Su. Sun sik. Biar jindul marai gudiken, korengen. Aku sugih. Woi. Loh. Barang-barang kundi ndlogok kudai. Aku ra melu-melu yo. Melu kowe mau ngedol kulkas 4.000 no. Rene kowe tak tongseng kowe. Hei, kowe gelem ureng pi? Apa kuwi ureng pi? Upel garing crispy. Upel garing crispy. Matamu kuwi ya gelem. Enake kaos kaki. Hei, pekoki kaos kaki mbok gaglak. Lambungmu trouble kok rasane lara. Kaya ditendang Jackie Chan nganti Raiso. Kowe iki arep done ngendi tel? Arep ngopi tel. Ora iso tel, bahaya. Kowe engko iso diculik rondo, dicekel komburi, didekep. Wih, mantap. Sing muni mantap sapa mau? Termasuk kendel kowe. Kendel nggo nrimo pancalan ning ndasmu. Kabur. Wedhus kentir. Paket sempak buka dulu baru bayar mesti. Bajindo lok. Bola-bali bosmu ngene iki. Gek njajal sempake iki ning ngarepku. Wah, otomatis kowe melihat betapa itengnya lakange Mariadi. Oh, ya jelas. Tur ya melihat betapa mungilnya emprite Mariadi sing kaya botol Yakul. Telok Mariadi iki. A few moments later. Malah dolanan pemean ponakane Sukimen nih. Mabuk sik. Glegek. Delogok jaran. Jaluk dicebleki bokonge siji-siji kae. Teli tak cebleki bokongmu setengah hari tenan. Ngopo to Su kok gembira men ki? Patakmu kuwi. Kene tak cebleki pertama kowe. A few moments later. Aman Su. Aman dokmu. Maksudnya ora aman Om. Wedhusmu kentir kabeh. Tulung Om. Wedhusmu kaplok ana pipine kiwa tengen nganti biru-biru. Tulung Om. Prot. Prot. Delok ki. Kirek tlumpi. Kirek tlumpi. Tlumpi. Mantap. Ngising sik. Tlumpi.
Hi, telumpik ki apa to, Cah? Menurut pelajaran IPA, sebuah benda yang jatuh akan berbunyi mak telumpik. Oh, koclok. Telumpik, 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 telumpik. Huh? Nyo, cekelen remote. Wih, iki mode berubah dadi ula gondrong sing ndi, Om? Hus, ula gondrong patakmu kuwi. Saru kowe. Ula gondrong piton keribu ora iso tel, ora iso berubah. Walah, berarti isih canggih kowe, Om. Kowe wis iso berubah dadi apa? Luwak hias. Toples marneng. Aku ngerti kowe arep ngelokne aku. Tel iki. Sik su. Telumpik. Huh? Telumpik. Pencet apa ki? Pencet apa ki? Aja pencet bareng malah screenshot. Telumpik. Waduh. Prit. Alehno perhatiane. Heeh, iya. Pus. Telumpik, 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 telumpik. Iki konsepnya piye, Kang? Ora mudeng aku Yohan. Kesel aku dadi wedhus on the ship. Pengen dadi liyane, dadi kulkas popo ngono. Lah nek aku ngono pengen dadi brambang goreng cita-citaku. Sing penting ora dadi wedhus on the ship. Huh? Oh alah ngono kuwi to. Suarane wedhus keselek pelek enmek. Jurus palu. Walah, nek ngono kuwi yo mong keri. Kuwi nutuk patur-atur ulem kok sopan meni. Telumpik. Telumpik, telumpik, telumpik. Bajilak palu hakim pengadilan digawa-gawa iki. Telumpik, telumpik. A B C. Huh? Pinter men wedhusku kae. Iso huruf-huruf iki. Sesuk njajal tak kei soal PKN ngono iso ora yo? Aduh. Hei, awas. Telumpik. Huh? Waduh. Delokok harsa. Delok ki. Raiku kebak selai coklat pilihan keluarga. Alah rapopo to, Om. Sak telek-teleke telek. Luwih telek kowe, Om. Hei, anake Bambang iki menengo kowe. The next day. Sing resik. Telumpik, Om. Telumpik om patakmu kuwi. Ra cetha kowe. Prit. Semprat-semprit mesti ganteng ku offset. Oke. Ganteng kok ngendi kowe? Ponakane Sukimen nih, pede kowe. Oke. Iki acarane apa, Su? Kok mlebu kandang? Timbang mlebu omahe rondo kok menimbulkan fitnah. Masya Allah, brother. Huh? Lah iki sing paling gateli iki, yo. Huh? Sing dipilih sing gateli sik. Kudune Mariadi milih wonge dhewe. Wonge kan menggatelkan. Tulung. Kaya tak kapakne wae. Suaramu kuwi lho, marai wong mikir sing iya, sing ora. Dadi gateli. Yo, sapa meneh? Gendut om, gendut. Huh? Lah, kaya gendut iki lho, mentale gede kaya anune. Ora ngono om, aku ra iso mlaku mundur, rekoso, kemringet langsing aku engko. Matamu kuwi ora segampang kuwi langsing, awakmu sak gentong no. Iki wedhus apa truk tronton mogok jane. Ketek malah rusak i. Wedhuse jaga su. Tak benakne sik. Sisan cewok, aku rong cewok mau. Kok ilang? Sego Padang. Gus. Ayo ning kene kowe. Rono, nek badokane nyaut kowe. Metu. Aku konangan. Hore. Konangan kok bangga, kentir bocah kuwi. Kok enek sego pecel ning kene nggone sapa iki? Endi? Endi? Metune nek badokan paijoy. Medun. Wih. Aduh, ndelogok jaran. Minggir. Rasah melu metu. Oke. Huh? Kikuk. Wes, kancing. Telek kebo. Ngangge orong. Aku duwe ide. Iki carane wong Vietnam. Dadi
Kong de Cilamot Luracong Toila Cunalai. Oke. A few moments later. Marilah seluruh wedhus sing ganteng-ganteng, gateli teng. Wes, malah nyanyi. Iki paham ora? Huh? Sing penting enek gorengan karo es teh kok garapane lancar. Ketika gorengan terlihat, di situ garapan rampung dengan cepat. Oke. Setelmu kaya jambret Zimbabwe. Hah? Tembus. Yeay. Tembus ngendi? Tembus omahe Rondo. Hah? Awas. Untung ra dadi wedhus penyet. Perawan Rondo bagiku ra patek penting. Sik. Perasaanku ora penak iki. Hah? Kok agak lain ya wedhuse? Hah? Ora nyuwaroi, agak lain tenan iki. Mbak. Nyuwara no. Marai panik wong kendel wae. Mbak. Wong kendelok panik. Slebrew. Lah iki salone. Yeay. Apa diuji coba ning uluku dhewe ya? Ulu kenariku wis gondrong iki. Tapi yo ngati-ati, luput sithik melu keketok. Pokoknya di model sing apik ya Mas rambutku. Wah, angel iki, Mbak. Rambutmu kaya akar trembesi soale. Akar trembesi patakmu kuwi. A few moments later. Weh, Ngaget-ngageti wae to, Om. Aku nek jantungan piye? yo ora piye-piye, tuku kirek anyar. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Wedhuse aman to, Su? Huh? Aman, Om. Kikuk. Heh? Lho. Modele kok sak karepe dhewe. Kae kaya sekok Suprai piye kae? Matane. Hah? Mbek. Hah? Well. Ya wis lah, ngene yo kenek. Lah iya Om, timbang ngerok ulu wedhus mending ngerok ulune dhewe. Lah yo rencanaku yo ngono. Hah? Pape agamane Facebook Let iki. Biar jindol, gawa balon udara. Halo Tel. Halo Su, erti. Su apa? Su, erti. Surti. Ora dikei jeda. Baleni. Su, erti. Oh, titeni kowe. Idul Adha dadi tongseng kowe. Piye ki carane nglakokne? Hah? Halah, paling ya kaya Supra, mlebu gigi siji terus digas. Oh, ngono. Engko iso mabur. Iso edan. Sungguh menggatelkan. Woi, luwak hias. Woi, Surti si milik kiti. Monggo. Weh, suwe ra ketemu tambah elek. Kaya Pak De Rohingya ngene modelmu. Hah? Nyum. Aja mbok pangan, Dut. Pekoki. Loh, mabur. Wah, awak dhewe iso memantau rondo-rondo saka dhuwur. Woi, kentir. Hah? Sopo? Mudun hotel, ra mudun tak daftarne peserta Idul Adha kowe. Daftarno wong aku duwe ilmu kebal, biyen dibacok era apa-apa. Dibacok nggo apa kowe? Sendok nyam-nyam. Oh, tali. Woi, narik apa kowe? Narik gase no mosok narik angsuran. Mas, nyilih motore Mas. Nek ora mbok silai tak bongkar rahasiamu nek kowe iki asline Intel. Hah? Intel piye maksudmu? Lah kuwi sing menonjol ning katokmu kuwi mesti HT. HT patakmu kuwi. Kuwi burung hantu kutel. Wo, burung hantu to. Ya wis pokoke aku nyilih motore Mas. Panganan kae. Colong. Pak ijo nyolong. Jambret. Tak laporne Polsek Mekah kowe. Ngene iki Linmas Zimbabwe Pak sing iso ngatasi. Hore. Aduh. Hati-hati lho. Kowe bar iki urusan karo Linmas Zimbabwe lho, ora main-main iki. Waduh. Woi, Sorry, sengaja. Bajindol iki. Oh, Telumpi. Weh, manuk telumpik. Telumpi. Waduh, bocor. Tenang. Ditambal wae nggo roti. Oh, bener, ide cemertel. Cemerlangsu. Oh iya kuwi maksudku. Merinding aku nek tiba piye iki? Ora apa-apa, paling pindah alam sithik ra ngaruh. Ra ngaruh mbahmu ki per Liverpool kuwi. Wis aman. Alhamdulillah. Ayo yo.
Kaboten ki kudu dikelongi bebane. Weh, delogok kuda. Belok. Beloke piye ki? Waduh, iki cara beloke awak dhewe kudu ngentut bareng-bareng ning arah kulon supaya balon udarane kedorong ning arah etan. Oh iya, ilmu fisital. Fisika. Yo ngentut yo. Yo. Wih. Nah, belok to. Ilmu fisital kok. Bocor meneh. Oh. Aku ora butuh pelampung jane. Yo nek tibone ning banyu, nek tibone ning omahe rondo. Butuhe kan iman dan takwa ben ra kegodha. Masya Allah, brother. Aduh, bajindol. Heh? Awak dhewe ning dhuwur bis iki. Titeni wae. Kecekel tak ketak matane tenan kok. Oh. Lumayan tumpangan gratis. Apian tenan supire. Tak dongake supire rezekine lancar. Amin. Dawa umure. Amin. Dawa manuke. Prit. Pelanggaran. Tel. Lo. Weh, suwek kabeh ndelogok kuda. Tanggung jawab. Jawab? Lah pertanyaannya apa? PPKN po IPS ngono lho. Tanggung jawab dudu jawab pertanyaan. Malah PPKN po IPS kenteri. Yo ditambal. Oh, ditambal wae. Ayo di. Cepet. Surti si miliki rene. Toples marne ngarep melu numpak balon udara nok kae. Trauma aku. Tahun wingi lho nyantol wit ringen. Tel surti iki. Pokoke ya wis tak tambal lho mau. Intine awak dhewe iki wis tanggung jawab semaksimal mungkin ngono lho. Ndang numpak Gaya lumba-lumba. Aduh. Kowe iki asline anak spesial kok di. Berkebutuhan khusus. Yo, Dang. Hah? Loh. Iki konsepnya piye ti? Kok menggatelkan ngene? Tangkap. Waduh, ora iso iki. Dhuwur banget kaya harapanku ben mbok cintai. Moh, rambutmu botak tengah kok kaya pelebaran jalan. Tambah suwe tambah jembar, ilfil aku. Pelebaran jalan. Weh, ujuk-ujuk kok musim salju iki. Padahal wingi iki isih musim wong nyilih duit tapi etok-etok lali. Jan gateli. Wah, mangan apem ning gulu seret. Hawane adem ning ngemprit mengkeret. Adem ngene iki nek enek sing ngeloni lak yo anget. Gelem piye dikeloni Susi? Susi, sapa kuwi? Gelem aku. Susilo. Matamu kuwi lanang tel. Iso pedang-pedangan ku anuku karo anune dheke. Buka angel banget sih. Kaya buka atiku nggo wong anyar. Angel. Ceritamu sedih le. Empritku dadi siap gerak. Weh, ngadeg no kuwi. Ayo, diistirahatke sik emprite. Istirahat di tempat. Gerak. Sik. Buka lawang angele yo ngene. Mending buka usaha tel kena ono hasile. Pantesan angel dibuka wong lawange ketutupan salju. Salah posisi marai keju. Posisi apa kuwi maksude? Ayo. Ceng, ngerti ra aku arep ngopo? Arep berburu rondo-rondo spek ngentup ning dalan-dalan. Berburu rondo patakmu kuwi. Aku arep ski ning salju. Mudeng ski. SKI, susu kiwa. Gemesi. Wong nek lahir ndase kesikut bidan yo ngene iki. Koclok dadine. Ki fotoku pas mabur. Nek iki pas kepleset telek garangan undercut mlebu rumah sakit. Hati-hati pokoknya karo telek garangan undercut. Bentuke cilik tapi daya plesetnya gede. Awas lho. Engko nek tiba mati kancamu do bingung. Iki arep dikubur apa arep diuseng-useng? Aman. Matane. Wah, mantep kuwi rasane. Iso mengobati ndas yang gringgingen mergo mikir angsuran BRI. Cerewet anak itu giman iki. Jajal ah. Wih, Selebeu. Sik, aku arep jajal tapi wedi mati. Engko koncoku kehilangan sosok yang imut dan menggemaskan ini. Ora enek imut-imute kowe tel, mati yo. Kowe mati ngono ora layat aku. Lho, tel. Abote. Setara kaya ngopeni rondo anak 20 ki abote. Apa ki mau? Gatel Mariadi ki. Kulino ngeden sithik silite mengo. Su. Las.
Tri. Artine sunat nganggo las, rasane keri. Keri patakmu kuwi. Sing ana empritmu gosong tel kaya pohong bakar. Nek pohong bakar nu rodok gedhe lah nek wekmu karo pucukan dreye mesti unda-undi. Ketoke lawangmu ki ketutupan putih-putih di. Makane angel dibuka. Putih-putih apa kuwi? Rombongan wong mulih pengajian po. Rombongan wong mulih pengajian dasmu sempal kuwi. Salju tel gatel. Oh, salju. Coba cek kencing. Engko gegek supporter Real Madrid nongkrong ning ngarep lawangku. Cangkemmu kuwi. Ya bener putih-putih ning ora supporter Real Madrid total. Hah? Nek iki percaya aku nek salju tenan. Kandhane ngeyel. Teleki botakmu malahan. Lewat jendela wae lah. Waduh, ketutupan. Padahal lewat jendela ki arep mengenang masa-masaku pas isih dadi maling biyen kae. Maling lewat jendela akhirnya konangan, soalnya aku kula nuwun. Untung aku duwe hair dryer, saljune iso cepet cair. Tapi nek gaji murah cair-cair, pengen ndang cepet cair, gunakanlah anggota tubuhmu yang bernama tungkak. Tungkak endase bosmu, tak jamin. Dipecat kowe. Saljune anget. Anget patakmu kuwi. Yo ngene iki nek cilikane diombeni susu celeng kribo, uteke dadi mendo. Kurang greget kayak uncal-uncalan salju. Minimal ya uncal-uncalan arit po gas 3 kilo ngono. Oh, Yantoi. Tarno. Yanto. Tarno. Pakmu lho Yanto. Pakmu lho Tarno. Yanto munggah haji gandol truk. Tarno tanding bal-balan ra teko. Yanto nyaur utang poso nganggo saldo BRI. Tarno numpak metik malah dikopling. Mariadi ketendang jaran. Mari kita seluncuran. Lisa Blackpink dodol Jasuke. Oke. Akhirnya iso dibuka. Kandhani, di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Dan di balik topi sampean pasti ada kebotaan. Trumpik. Bajindol. Mau ngarep metu omahe kaya Ninja Warrior akeh rintangane. Slebeu. Matane truk semongko melu prosotan nih. Yo, Jiro lupat. Untukmu jepat. Aku ki arep cerita tentang bapakku. Wah, sedih ki. Cerita tak rungokne. Tenan kowe aja melu nangis ya. Bapakku ki jebule ayahku. Wah, sedih tenan kuwi. Cerita neh, engko tak cueki. Tel. Kowe nek cerita sing genah tel. Upil gendruwo rasa vanila. Keri-keri anyep. Ngukur manuk, ngukur sirah sing gundul, kuwi mau seluncuran gaya perindapan kidul. Awas lu minggir. Woi. Tel. Tak titeni rai-rai musuh, tak santet siji-siji kowe. Wetengmu tak iseni sego padang, ben wareg. Soale iki santet barokah. Wah, wareg tenan wetengku. Jebule kirek kuwi duwe ajian ngwarekne tanpa nguntal. Padha wareg tenan. Tapi koyoke sak bungkuse iki sing mlebu wetengku. Gatel, mosok lambungku kon mencerna kertas minyak. Iso kena penyakit asal Cina. Jenenge ngising mencret. Kang, aku tulungono sik, Kang. Aduh. Sopo kuwi mau? Wani nguncali kirek terganteng sak perindapan Tenggara. Tak bales kowe tel. Nyoh. Iya. Apa iki tel? Putih-putih saka dhuwur. Telek alien rasa susu ketoke, Bos. Gila nih. Uncali manuke. A few moments later. Mari kita meluncur. Mari Adiar meluncur saka dhuwur omah. Kaya wis siap mati wae. Pahala ditimbang sekilo ra ono kok wani mati. Slebeu. Bayanganku ngono kuwi meluncure, mesti estetik. Meluncur. Kecepatan tinggi ki. Kecepatan tinggi matane kuwi. Kuwi karo becak dituntune banter becak dituntun tel. Loh. Bajindol. Telumpik. Sungguh menggatelkan. Loh, kok bukai nilai loro tok? Welek pol atraksine. Isih mending dikei loro. Kudune kan dikei siji, didoni. A few moments later. Kowe iki kandhane ngeyel lho, Om.
seluncuran ya butuh skill. Lah aku yo duwe sikil loro. Kuwi sikil. Skill pok kopok. Makane kupingnya aja dikei sari rapet to. Dadi rapet kupinge. Yo. Tapi ora apa-apa, Om. Kowe kan duwe skill sing mbok kuasai. Sikil apa kuwi? Kukur-kukur manuk. Ngecat pipa wae lah. Timbang ngecat DE malah diblok. Ya wajar. Wong wedok ngendi sing gelem karo trenggiling semiran kuning? Huh? Info nyate kirek. Wih, sirupe PDI kae. Abang kok nyeruput seger ketoke. Mantap. Dintekne gatel. Ambune entot celeng. Ceguken, kuapok biasane ndang mati ngono. Kowe ceguken po kesumpelan cawet tenggorokanmu. Ceguken tel. Waduh, ora kaget iki. Kowe iki kagete karo entutmu dhewe, Ndut. Nggo iki wae su, tak jamin kaget. Duar. Apa kae sing bledos? Ngaget-ngageti Ariel Noah wae. Ariel Noah kok rambutnya botak tengah. Bajingok. Polke suarane dreng. Duar. Bajindol. Lo. Telumpi. Telumpi. Sungguh menggatelkan. Su, kowe ra apa-apa? Rapopo matamu kuwi. Pret, surung. Abot tenan, kaya nyurung truk tronton mogok. Kok diwalek aku? Iki cara paling ampuh. Nek isih ceguken, ketaken ndas kuping 1000. Ayo, ketak yo. Ralat-ralat, maksudnya ketaken ndase Maryadi. Goleng. Awas. A few moments later. Nyong ngombe sik banyu kali. Banyune kok rodok kuning. Kecampur sithik mau, soalnya pas jepuk ana wong ngising. Wah, mengandung vitamin C kuwi. Wis ora ceguken. Berhasil to? Sip. Sur. Telumpi. Alah. Wah, gatel. Fokus. Fokus malah nyawang rondo lewat. Yo. Fokus. Wis terhipnotel kowe. Terhipnotis. Waduh, gagal iki hipnotelku. Tarik napas. Tahan 3 dina. Pus. Lucune kucing iki. Loh. Waduh, melotrok. Bak pao. Pus. Wis aman iki ra ono bak pao glowing meneh. Aman. Iki mergo bokonge Maryadi sing glowing.